Gegarane wong akrami gegarane wong akrami iki pawitane wong bebojoan wong omah-omah tutu bondo tutu rupa tutu bondo tutu rupa amung ati pawi tane hanya cinta modalnya. Lah iya karepe ya ta karepe iki lah nek swara ra enek rupa karepe dudu bondo dudu rupa iki rupa kena diwiradati bondo kena digoleki sing baku modal utamaku ati lah ya percuma ganteng percuma sugih ning ra iso percuma to Mas lah sing penting atine anggere tresnane apa-apa iso kabeh zaman saiki lho luput pisan dibaleni no piye lah luput pisan kena pisan tegese luput pisan kena pisan ki duwe bojo ki cukup sepisan wae cukup sepisan wae aku kan ra mudeng mau jenenge jek perawan ki piye to Mas kowe ki perawan heeh perawan ringkih lho Sekali salah tetap salah. perawan kok kabi diagani yoga mendem yen gampang luwe gampang kandhane kata itu doa enek yoga mendem ana penyanyi yo enek yen angel ka langkung saya mundur perlu niki neng kono men pirsa men ketingan ana ngene Mas rene ngerti tegese ora ketake kaya wong sedang jatuh cinta dadi kecedangan pohon ngono lho Mas Mas hei piye to Mas ayo mubeng piye to oke piye to ki jenenge tangane ngene oh iya jenenge yang-yangan kan biar ngene iki enek pohon ngene iki dienggo yen gampang luwih gampang yen angel-angel kalangkung yen gampang duwe bojo gampang kuwi kenal utawa pacaran lagi 3 sasi dadi bojone langsung dadi bojone langsung rabi ning nek angel nadyan pacaran wis taunan kuwi ora dadi bojone lho karepe ngono kuwi nggon tembang iki tan kena tinumbas arata ora kena dituku nganggo duit apa le yo mik le nah perseni lho sini dikasih mani ale enak ngepor rene mani loh kok do malah mlayu kene le woi ya ditok do mlayu peh 2000 lah iya nek ra yo do mlayu le motoke 2000-an iki kelas lahir batin yo iki PNS endi 100 matur nuwun ya Mas ya Allah jenengan kok apian timen to Mas jan aku jan seneng banget ya Allah matur nuwun ya Mas iki ikhlas tenan Mas lahir batin ikhlas terima kasih ya Mas ya jan le Pak padahal bayaran garangnya sak ora-orane ya 1,5 juta kok Pak tilik ono sik kuwi lah ya duit 100.000 kan ya lumayan kok Mas aku kok
nek dit abang-abang kok seneng raja mak dit mainan barang kok gagah ling nyelake kene iki. Sabar banget ya. Kapusan. Lho Mas, reget banget itu Mas. Ya sakarepmu reget ya salahe. Ayo lagune apa? Goleki sing kaya ngopo ya Mas? Dadi ati. lagune apa iki? Rondon Desa. Rondon Desa. Ora keri jurung pamuji kalian Kemengku Gati, Bapak Ibu Widadi.
Muga-muga sabubare duwe gawe mantu awan iki pinjang pinaringan konem perkara. Apa Mas? Kamulyan katentreman kalujugan kararjan kabagas kurasan soka bahagian Allahumma amin. Ora ganti. Ya. Ora ganti pasangan kowe durung pasti. Pondok panjenenganipun para bapak para ibu kakang sabarmati. Randon desa. Adicara setunggal bapa setunggal sampun paripurna. Dadi rondo lima. Dumawah adicara ingkang pamungkasan adicara pantop. Pramila monggo adicara ingkang pamungkasan kita tutup kanthi waosan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin.